Ayo. Bacutno Podang Kuning, Jaipong Meniken Salindri tampil pertama kali. Ya. Ayo Nduk, Ken. Anak wedok semakin subur dan sehat. Lama tidak berjumpa dengan Demi Jolaras Indonesia. Yo, demunge sing seru, Bala. Kedua garap Samboyogo. Heret. Ora mendung atiku sangsaya. Yo. Nak apa? Sing tampil sik dhewe iki mau tak spesialke anakku wedok sing suwe ora ketemu, genduk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yung ora sah dadak tutup-tutupan, gengsi-gengsinan, ego-egonan. Ngopo? Aku ya lagek bengi iki ing ngatasé ditanggap karo piyayi. Ket sore mau urung petuk karo sing di omah, nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, Nok. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora sah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok? Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalang sapa-sapa we kenal kabeh paribasane. Oh, ngono. Ah, dah. Kapenujan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono. Ah. Mbak Niken pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, ngono ah. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Wekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 11 Juni wayangan wonten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Nggih saged Mbak, niki isih kosong. Oh, ngono heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh, ngono heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh ya heeh. Nyatane alhamdulillah Nok bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh, ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Oh, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun menjenengan Pak Suhadi. Ya heeh. So Ibu Atik Rosliani. Oh, ngono ah, asma kinarya japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya heeh. Nadyan to aku nembe saklebatan pinanggih ketemu kelawan jenenge Pak Suhadi, nitik saka jenenge wis terbukti, Nduk. Oh, Suhadi. Su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe, ning sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang Anom Dwijo Kangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya heeh. Su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare Duwe gawe ngunduh manten 3 bengi iki tontonan ra mandek. Oh, ngono ah. Wingi kae campur sari. Oh, ngono ah. Mau bengi ya campur sari, bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh, ngono ah. Selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa, lawan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh, ngono ah. Aku mau ketemu karo panitia. Panitia Pak Kangko saestu, Pak, niki wah sing dodol niku kuatah. Lah, iki berarti penjenengane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, tur racake ya kerejeken kabeh. Oh, ngono ya iya. Luar biasa, sing dodol ya melu laris. Aku pumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, ngono ah. Iki jane rahasia, ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asline aku duwe elmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah ra patek iso leren. Oh, ngono ah. Ana ngelmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana. Ana posone utawa tirakate diposoni 7 Senen, 7 Kemis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakale cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan, dagangan apa wae, kuwi gedhuk lemah ping 3, maca bismillahirrahmanirrahim ping 3. Wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3, wekasane maca mantra Jawa, Semar Dasar, Gareng Eneng, Petruk Celuk-celuk, sing dodol Srikandi, sing nukoni Janaka. Kuwi anggere kulakane 1000 lek ngedol 500-an, cepet entek dagangane. Wah, lah kuwi ngejak kere nek kuwi. Banyolane ngono, Nduk. Wah, ngono, ya. Perkara rejeki ki enek sing ngatur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjenengane Pak Suhadi. Dulu juga pernah penjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengan ya pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sakyahene diwenehi rejeki saka Gusti Allah sing turah-turah mblawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, ngono ah. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhardi mbiyen ya tau rekoso? Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis, mantan lurah Babatan. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo priyayi sing tanggung jawab, priyayi sing cokat cakut rengginas trampil, ya ora kendo ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah, luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Ya jal wayangan kaya ngene entek pirang atus yuta no. Oh, ngono iya. Urung dek ingi campur sari, nggih inginane ya campur sari. Ya. Dadi su ki digawe sugihe ora dinggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono ah. Pekasane H, tegese H kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono ah. Iya, heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono ah. Iya, heeh. Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya penjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane. Ditanggapke wayang Kang Sarto, ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Wis ta. A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, ngono. Insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T, T tegese apa? T taat. Taat aturane agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, ngono ah. I kuwi tegese I insyaallah bakal barokah, bisa slamet donyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kari dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawe, wong nyatane SPD, ning keluarga yang diutamakan, gulawentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi kang sarta lumadi kelawan penjane Pak Suhadi, nyatane dadi sugih brewu kaya ngene iki. Wo, ngono, heeh. Suhadi iki tegese kuwi ati iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndek wingi ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap iki tak werdekne apike. Lek ora dalang cerdas angel lho, Nduk, ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke, tak tegeske. Kuwi limbukan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Boyolali, ning kene mbuh. Lah iya. Ngono, heeh, lah ya. Ya. Ngesake dawuh nek perkara dhuwit, oh aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi iki ora enek nomor serine, tegese duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri, upil apa nanggap Dwijo Laras Indonesia. Ya. Ngono ya, ya heeh, kula didongake. Temanten sekalian, ya Mas Rema Sefri Faturozi, ya. Sing wis jauh kelawan Mbak Yulia Rizka Dwi Atmawati, putra saka panjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji Soibu di era Hajah Sri Supraptini, ya heeh, sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur, ya. Lek lelumban ing reh babakan kekeluargaan iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ah, pelok ya, pelok. Ya. Ngestoke dawuh. Ah, lan donga marang purbane Gusti Kang Maha Nasa, muga-muga bebrayane menjane Mas Rema kelawan Mbak Yulia ya entuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala, dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah, maslakah fidini kata akhirah, bisa menciptakan baiti janati, rumahku adalah surgaku, lan bisa dadi asrana enggak pinaringan golek kencana kang bisa tata jama wujude putra, putra kakung sing soleh, putra putri sing solekah, wekasane bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri, ya piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya. Ingkang tetulung marang aku, ora ana daya linanggung kejaba saking Allah kang Maha Agung. Dulurku, aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintun lan dalu, mung limang wektu kanggo prasta lan nafsu. Sedulurku, aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintun lan dalu, mung limang wektu kanggo prasta mungkar lan Donga kanggo temanten saha penjane Bapak Suhadi saha Ibu Atik sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono, heeh. Merga bintang tamune selain anak wedok Niken Salindri juga ana Mas Komet karo Mas Dodok. Oh ngono, kudu bisa membagi waktu. Oh iya, ngestoke dawuh, heeh. Iki mau ketemu kelawan pepunden ana ing Babatan ya ya, heeh. Mbah Lurah mantan ya jagongan karo aku, ya iki mah ya WA karo aku. Wis kelakon foto karo anak wedok Niken Salindri iki nyuwun lagon sesideman ya. Uga Mas Joko Pilang Kenceng ya kepareng rawuh ya. Uga panjenengane Mas atawa Pak Yatno saka ing Klumpit Madiun iki mau ya kepareng tindak merepeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh ngono ah. Insyaallah mengko tanggal 1 September awake dhewe supaya bersih desa ana ing Klumpit. Oh ngono, Madiun Sawahan. Heeh. Ya, heeh. Langsung dikeki panjer 5 juta ki mau. Oh ngono karo panitia desa Klumpit. Heeh, insyaallah ketemu engko tanggal 1 September 5 yuta. Heeh, lumayan alhamdulillah disangoni karo wong Klumpit, lumayan ki engko bar wayangan iso nggih dolan ning nggon Gunung Bathok. Oh ngono. Ya, ya, ya. Ya, ayo ngaturke hiburan ya ya, heeh, ngaturke hiburan ya. Bersama kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia. Oh ngono, ngestoke dawuh. Heeh. Ya Mas Komet karo Mas Dodok diaturi tindak panggung luwih dhisikno. Heeh. Lan nyuwun pangapura ing rada kedawan nggon limbukan. Oh ngono, ah merga Mas Komet karo Mas Dodok kuwi biasane ngur nggon limbukan tok, mula limbukane didawake. Sadurunge men ora ndadake gelo. Cuwa penggalihe para pandemen-pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh ngono. Ah, kok limbukane tek dawa men. Lah iya. Ngono ya ya, heeh. Awake dhewe dawa ya iso, ndek ya iso. Ya, heeh, gandeng pelawake iki biasane iki nggon limbukan tok ya rada didawake. Engko lek kecendhakan mesakne penjane Pak Suhadi saha Bu Atik sing bayar. Oh ngono ah. Ya Mas Dodok, Mas Komet diaturi tindak panggung. Ayo kanca ning dhisik gembira.